Selamat sore polo. Betok maneh ambek aku Jono Jatin. Saiki duwe acara Sumber Suka polo. Satria Ringin Suka duwe acara bagi-bagi takjil. Berapa anu sakno? Bagi-bagi takjil Sumber Suka Lekok Kampung Lor. Alhamdulillah wis teko nang posoan maneh polo, bagi-bagi takjil maneh polo. Yo. Wedine doro jondor. Dina. Kalem-kalem polo. Bos, iki ketuae polo, Pak Siari ketuae Ringin Suka, bagian perlengkapan. Halo bos, yo. Sumber Suka Lekok duwe gawe polo. Masih hutan-hutan ya panggah lanjut. Iki kok gak lengkap rek anune rek. Iki masalah dine melok lho rek. Kalem rek. Nanti nyebrang oke dolang. Ya. Kalem. Ayo tarik. Iki arek Malang polo, Kabupaten. Ayo kalem. Amare. Masalah dini melok itu bisa nek. Ya iki Sumber Suka Lekok Kampung Lor polo. Selalu kompak. Halo bos, iki pawange polo, pawange Ringin Suka iki. Bapak Sukri. Sing senior iki polo. Ya pare. Hah? Oh, ini. Ya iki masalah dine polo. Loh, iki masalah dine rambutnya wis ireng. Wis ireng rambutnya saiki areke. Iki sing gemoy lucu iki. Bapak Tori. Pemainnya Ongkek Suro iki polo. Ongkek Suro pasti ro nang iki. Pancen pemaine.
bolos wis. Satrio ringin suka punya gawe bola. Angko ben tanggal 23 Goyong Rukun. Ya sumber suka lekok Kampung Lor. Bagi-bagi takjil maneh bola. Ngekei takjil iki bola, lek sing iki seneng sing ngekei ya tambah seneng bola. Iki sing teko Kulon bolong. Aja lali nang aku bola, Jono Jatim, sumber saka lekok Kampung Lor. Lek wedok sapa bola? Gak masalah hutan, sing penting iso berbagi. Masih yo gak akeh, penting berbagi polo. Ringin suka selalu kompak. Gak ono sing jenenge kongset-kongsetan gak ono. Mulane ringin suka sampai saiki tetap cecek, ngadeg cecek wis. Salaman sore menjelang maghrib polo. Yo, ayo bapak sing ngarit kure. Hati pak. Kalem-kalem main bola. Takjile lek sumber sekolah ke ruasane beda ya. Beda pol. Angko lek mari ngombe takjil sumber suka tolong-tolong ketagihan bola. Awas aduh, wadah nih. Kalem jatuh. Woi. Kira-kira waduh re. Penting oleh suka cari bapak ibu. Banteng Satrio ringin suka duwe gawe yaiku bagi-bagi takjil di bulan suci Ramadan. Yang sing wis oleh pira beri? Oleh pira wong poso 16. Hah? 16 ya. 16 bola, oleh 16 juga bola. Iki sing teko arah Tajinan bola. Teko arah Tajinan. Iki teko Etan bola. Teko arah Tajinan. Sing iku arah teko Baran bola. Teko Baran Leko. Lalu sing teko iki bola teko Kulon, teko arah Gandang, Kedung Gandang. Top-bru sing ngiyup kabeh. Kok dikeblas elete. Yo. Ada selamat ke nyar takjil lagi. Ayo.
ingin suka, yang ini bolong. Sumber suka gitu tuh kene mau suka bolong, kene mau seneng. Ini saya wes seneng. Abare, kalem aja mbak. Iki teko arah kadang anjene hujan bolong. Ya pamane. Hai Pak Sopir, diterima Pak Sopir. Pak Sopir. Wes wego. Bersama Satya Rigit Suko. Oke, bolong. Hari tadi nggak ada desa. Pedomane tanggal 23 bolo. Tanggal 23. Boyo brokon duwe gawe ya bagi-bagi pisan. Apa rek sandale kok rodo rek? Oh kerajaan sandale yang kowe.